iki sing iso nampa wani sebab apa iki wani lara wani rekoso wani tapa wani semedi ora ana kekarepane apa-apa isane gur nyiapake awake nyiapake badane nyiapake pikire nyiapake jiwane supaya iso dadi wadah kang resik mula bapak kali ibu ingkang pengen dadi pemimpin menika ora usah goleki wahyu siapno gelase siapno awake dhewe nek awake dhewe niku resik pikire resik jiwane resik awake wahyu mesti bakal nyanding mlebu ning awake dhewe amin Allahumma amin ora usah ndonga kakean njaluk rezeki siapno awakmu wae layak ta ora awakmu niki dadi kandange rezeki layak ta ora kowe dadi kandange wahyu pemimpin layak ta ora dadi wong sukses layak ta ora diajeni wong jenengan mesti bakal entuk kuwi nek jenengan iso tepake manggonake awake iso dadi layak kanggo panggonane niku mesti oleh kamulyan amin Allahumma amin.